iya aku. Sing kudu disawer kudune iki aku. Kena dienggo dolan, dienggo sangu. Dienggo golek singkong. Tembange sing Mas Gading saged maun. Wah lah aku iki kon nyanyi, Nduk iki, Nduk. Ya ora apa-apa 200.000 lho, Mak. Lumayan. Lumayan kuwi. Iya. Saka sapa? Saking Mas Adi Juragan Tahu. Oh, saka Mas Adi. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun Kang tanpa pepindhan. Terus ana apa meneh ya? Oh iki ana iki. Bismillah sukses li. Wo mbokku jebul kleru. Sik. Nah, iki Sugeng dalu Mas badhe request tembang Nyidam Sari sampun